pada setiap beliau sholat, ba'da sholat doanya ditunggu oleh para sahabat. Kanjeng Nabi setiap ngimami sholat, ngimami doa, sahabat tidak ada yang mau jengkar sebelum doanya selesai. Nek wong Indonesia biar pengajian kok asal wis rampung wis bubar jalan kok arep kene iki ndonga ati ngombroken kok ora dereng kenal. Tapi nek sahabat Kanjeng Nabi dereng jengkar, dereng jumeneng, dereng rampung dungane boten wonten sahabat ingkang jumeneng, ingkang bubar boten wonten. Napa doa yang biasa Kanjeng Nabi panjatkan selepas sholat? Beliau tidak pernah lupa berdoa, ya Allah, nanti di hari kiamat sedaya umat kula bakal kula paringi syafaat. Niku dongane Kanjeng Nabi. Mungkin nek donga kaya niku malih, ya Allah, benjing teng dinten kiamat sedaya umat kula bakal kula paringi syafaat. Nginjing doa kaya niku malih, ya Allah, nginjing teng dinten kiamat sedaya umat kula bakal tak paringi syafaat. Mengingat doa niku masyhur, semua sahabat sami paham sami pirsa. Maka ada beberapa sahabat sing grundel matur kados mekaten, lah Kanjeng Nabi nek donga nek nyuwun ngendikane sedaya umat Kanjeng Nabi badhe diparingi syafaat. Lah nek sedaya ya kesenangan bencoleng ya, kesenangan wong sing ora tau sholat, kesenangan wong sing ora tau ngaji, kesenangan wong sing medit golek sedekah, kesenangan wong sing jelei, kesenangan wong sing mergi, kesenangan wong sing angger merek Ariana badine tok langkah badine ora gelem mereki. Senengan ya wong sing kaya ya. Maka Kanjeng Nabi kelari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih kali iklan sekedap niki Adem Sari kali Pokari Suwe kali aku dijawab sing gamblang, sing gandang, sing seneng, sing sumringah, sing ikhlas. Mugi-mugi ndadosaken sedaya hajat panjenengan tansah Allah kabul. Urusan sing susah Allah paringi mudah. Utang-utang paringi cepet lunas. Sing badhe ujian mugi-mugi lulus hasilnya memuaskan. Sing sakit mugi-mugi cepat paringi sehat. Sing dagang mugi-mugi paringi laris. Sing jomblo cepat angsal jodoh. Sing sampun jejodon mugi-mugi bojone tambah kasih sayangi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa ashghil adh-dhalimin bidh-dhalimin wa akhrijna min bainihim salimin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in li ridha illah
wa bi syafa'ati Rasulillah ila hadiniyah al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sadaqallahul azim wa sadaqallahul azim wa ba'd. Hadratal mukarramin wa mukhtaramin, khususan para alim, para ulama, para sesepuh binispuh, aji sepuh dalah sedaya para kasepuhan ingkang kula ta'zimi kula bekteni lan mugi tansah teras dipunmulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Terkhusus dumateng panjenenganipun al-mukarram Bapak Kiai Abdul Aziz, Bapak Kiai Muhaimin ingkang kula ta'zimi kula bekteni lan mugi tansah dipunmulyakaken Gusti Allah. Ugi mboten supen dumateng panjenenganipun pejabat pemerintah Desa Kawunganten. Mriki desane Kawunganten nggih. Panjenenganipun Bapak Kepala Desa rawuh Pak Lurah. Sing pundi Pak Lurah? Gagah ya Lurah ya. Tapi kakak bojone nyongla. Ingkang kula hormati lan mugi tansah dipun mulyaken Gusti Allah sajajaran perangkatipun. Boten supen dumateng panjenenganipun Bapak Ketua RW rawuh Pak RW. Rawuh. Pak sinten Pak RW? Pak Haji Dori, sekaligus Pak RT, Pak Haji Ratno. Mudah-mudahan Allah paringi lancar rezeki saged mindhahi umroh haji sang keluargi. Ugi mboten supen dumateng panitia penyelenggara pengaosan dalam rangka werna-werna, dalam rangka Rajabiyah nggih Sya'banan nggih menyambut bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan seluruh kepanitiaan pikantuk tambah kamulyananipun Allah Subhanahu wa taala. Terkhusus dumateng keluarga besar Musholla Al Barokah, Imam Takmir dalah sedaya jamaah ingkang mugi-mugi tansah dipun mulyakaken Gusti Allah, jajaran Badan Otonom Nahdlatul Ulama Suriah Tanfidiyah MWCNU Muslimat Sahabat Ansor Banser Fatayat Ibnu IPPNU sakbanom pimpinan anak cabang ranting lan anak rantingipun ingkang kula ta'zimi kula bekteni lan mugi tansah dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Sepindah derek ngaturaken raos syukur alhamdulillahi rabbil alamin. Sebabipun teng mriki diparingi terang. Kayane kita maneh kaki Ratno mati banget ya. Tenggiri kula teng Banjarnegara nggih dalem asalipun Banyumas tapi griyonipun teng Banjarnegara. Kula saking Banjarnegara niku riyek-riyek atau niku Jawa. Alhamdulillah teng mriki diparingi terang, Masya Allah. Mudah-mudahan terang niki mbekta hikmah kalih manfaat sing waune sami tindak mriki gendong dosa kondur kantun gendong ganjaran sing pirang-pirang. Boten luput boten kesupen napa ingkang dados penyuwunan kepenginan kula kalih panjenengan. Mudah-mudahan sholawat kalian salamipun Allah tansah kaunjuk katur dumateng ngarsa dalem baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula kalih panjenengan sedaya sami teng syafaatipun wonten dinten kiamat. Allahumma amin. Bapak Ibu, ma'asyiral hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Ngaji niku panggenan sing paling disenengi teng malaikat.
ugi panggenan sing disenengi teng syaiton. Malaikat seneng, setan nggih seneng. Malaikat seneng, ujaripun malaikat rawuh wonten majelis taklim sak menika tumut ngamini donga penyuwunan hajat ingkang somo rawuh teng sebuah majelis taklim. Lah nek setan senenge teng majelis taklim nopo? Ganggu atine, ganggu pikirane, ganggu wetenge, ganggu sirahe, ganggu dadane, ganggu awake, ganggu sewerna-wernane sing ana nang awake menungsa sing lagi tumut taklim teng sebuah majelis. Kuling ganggu bisa karo wetenge icik-icik melilit banget, bisa karo rasane sirahe mumet banget, gimana? Bisa karo rasane ngantuk banget, ya begini, macem-macem cara ganggunya. Maka sebelum kalau lanjutkan, kalau pengen memberikan sebuah pertanyaan, tolong dijawab dengan sejujur-jujurnya. Pak, Ibu, panjenengan lenggah ngaos teng mriki seneng napa boten? Estu? Seneng karena ngaji napa karena ketemu kula? Oh, melah. Kenapa kok kula tanglet seneng napa mboten? Jane niku pun nyekapi jawaban seneng napa mboten niku sampun cekap teng manah kula untuk melanjutkan pengaosan dalu menika. Lantaran pilih panjenengan jawabe mboten seneng mi, berarti mboten kula lanjutaken. Tapi sebab jenengan jawab seneng, monggo kedah kula lajengaken. Amargi sedaya perkawis ingkang dipun landasi raos seneng, hasilnya langkung sae ketimbang perkawis sing didasari boten seneng. Bu, mulane mbok arep panjenengan ora senenge kaya ngapa tangi salat subuh kudu tetep digawe seneng. Sebab rasane beda, ganjarane nggih benten. Ketika jenengan wungu kalih raos seneng karo wungu rasane mboten seneng. Mugi-mugi paling tambah istiqomah. Allahumma amin. Allahumma amin. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Mungkin banyak ingkang bertanya-tanya lah wong anu wis arep puasa kok isih rojabiah bae. Apa yang gane orang kedaluarsa? Ari umpamane niki kok bubur nih anak kedaluarsane. Tapi niki perkawis taklim Bapak Ibu langka kedaluarsane. Apa mboten napa-napa rojabiah anu wis sadran liwat? Mboten napa-napa. Mbok arep panjenengan rojabiah ngesuk teng wulan puasa be, mboten napa-napa. Jenengan badhe rojabiah ngenjing teng wulan Syawal be, mboten napa-napa. Asal jenenge taklim Bapak Ibu, kapanpun dimanapun boten napa-napa. Jenengan pirsa Mbah Wahid Hasyim? Sinten Mbah Wahid Hasyim? Abai sinten? Gus Dur. Mbah Wahid Hasyim niki menawi ngimami taklim, ngimami majelis ingkang ngrawuhi mboten namung tiyang semonten, Pak. Niki paling seprapate malah seperteloni. Nek Mbah Wahid Hasyim taklim, Mbah Wahid Hasyim ngimami majelis niku sing rawuh jubel. Ribuan bahkan ratusan ribu menawi beliau taklim. Akan tetapi beliau punya kebiasaan yang mungkin tidak dilakukan oleh ulama-ulama lain, ulama besar yang lain. Setiap beliau saweg istirahat teng dalem, kok tanggane wonten ingkang saweg ngawontenaken tahlilan duka niku mitung dinani, ngawan dosa dinteni, napa nyewu ngepuk dan lain sebagainya, beliau mesti rawuh. Padahal sing ngrawuhi tahlilan niku teng tangane paling wong 7.
wong bolu, wong sedoso. Tapi beliau mesti rawuh. Ngantos santri ini kita ngantang dan bayai. Wong anu niku mbok paling sing rawuh be tiyang pitu tiyang sedoso be. Kantong teng dalem mawon istirahat. Wong mungkin dalu be badhe ngaos mali sing rawuh be ewon kok pun istirahat mawon. Pilih bayai mboten rawuh mriko ngganu mboten napa-napa mboten. Santri niki ngantos gomon. Wong anu pengajian cilik-cilikan lah wong paling wong ada wong 10 wong 15 kok. Dan tak rawuh. Biasane panjane ngaos be sing ngrawuhi sing ngurmati wong ewon. Niki santri niki ngendikan ngoten. Lajeng Mbah Wahid Hasyim ngendikan sepele tapi tekan tengah hati. Ngendikane beliau ngoten. Awakmu ngerti empu? Empu pirsa mboten? Napa? Tukang damel peso, tukang damel gaman. Awakmu ngerti empu? Nggih, ngertos Mbah Yai. Setiap empu kuwi gawe gaman mesti landhep. Mboten nonton empu damel gaman kok mboten landhep, mboten nonton. Setiap empu damel gaman mesti landhep. Pertanyaannya, empu damel gaman mesti landhep kok dugi teng dapur kula jenengan keton. Keton pirsa mboten? Apa karane? Kodol. Empu goleng gawe gaman landhep, mandang tekanan ngene dhewek nang dapur wektune arep rajang lombok, rajang bawang kok kodol. Sebabnya apa yo? Boten diasah niku sebabnya. Maksudipun dos pundi Mbah Yai? Mbah Yai Wahid Hasyim ngendika seluruh makhluk sing jenenge manungsa niku lahir teng bumi dalam keadaan fitrah, dalam keadaan bersih, dalam keadaan suci. Maka pertanyaannya, kalau ada manusia lahir di dunia dalam keadaan suci, kok kondur tengarso dalam pengiran dalam keadaan kotor, sing salah sinten? Sing salah sinten? Awake dhewe. Ngertos pingin apa? Lahir bersih kok kondure kotor? Sebab nyereweneh. Bahasa landane kemproh. Napa ta mriki? Terbok. Sami mawon, kemproh. Jebule kene wong landake. Kemproh. Jorok. Ora resikan. Maka nyung emo dadi peso sing wis digawe nang empu landhep ku bali-bali ketul. Ngendikane wong itu nyung emo enggane nang Gusti Allah wis digawe landhepe ora lumrah-lumrah kok bali kodol sebab ora tau biasa. Apa ana sing bisa jamin nyung mau majlis ditekani wong ewon ke Allah ridho? Bisa jadi ridhone Allah tekan nang majlis cilikan sing rawuh paling wong 10. Niku kenging nopo Mbah Khalil Bangkalan ketika maringi setunggal pitedah datang Mbah Hasyim Asy'ari ketika beliau akan mendirikan Nahdlatul Ulama, nopo pesene Mbah Khalil Bangkalan? Istiqomahno rutin majlis. Jadi majlis niku kedah diistiqomahaken, kedah dirutinaken, dilanyahaken. Kenapa kok kedah lanyah? Supados tidak ada jeda peso kula jenengan kodol. Allahumma Allahumma. Itu sebabnya kenapa kalau kali panjenengan sami ngaos teng mriki angger wong pada takon doe panggone awit wingi ngaji bae ora wareg-wareg ari ki kok wujude panganan ki kudu sederma perkara wareg karo ora wareg Pak. Niki masalahe jenengan lidahar dados daging napa boten? Jangan-jangan seprana-seprene kulit dahar mung wareg tok tapi ana dadi daging. Sebab seniki kathah tiyang doyan madang tapi awake awet gering. Ana wong ora doyan madang tapi lemu bae kaya sing lagi ngomong. Kula niku termasuk ora seneng maem. Kula anger makan nggak ditemenin ayam nggak doyan. Jadi anger kali
kali ayang beb kula mesti maem ngoten. Tapi kalau nggak diajak maem sama ayang aku nggak semangat. Biar pakai lemu baik niki sing gambaraken bahwa anak wong doyan madang awake gering, anak wong ora doyan madang malah awake lemu baik. Lagi gambarna wong ngaji ku iki. Wong ngaji ku ana wong dina ngaji tapi salate yang jeblok wae. Anak ya sing iki ya. Wong kene tau ora-ora. Anak wong sing sregep ngaji tapi karo bojone dikandani bonggel wae. Anak ngene iki. Sing pojok endi wong iki jajal. Bisa mok ngaji kuwi mangkate gosip dhewek jago nang arep dhewek untung-untung langsung naik. Mandang bali ngaji bojone njaluk gawe nang kopi jare kon gawe dhewek. Ada yang begitu. Dia makan tapi tidak jadi daging. Iman. Semua yang kula jenengan lakoni, ikhtiar kula kali panjenengan kados mekaten iki adalah semata-mata untuk mewujudkan apa yang menjadi cita-citanipun Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, melanjutkan perjuangannya baginda Rasul walaupun betul-betul sekupune beliau acan, tapi niki ikhtiar untuk melanjutkan perjuangan beliau. Jadi maaf Pak, nek Rojabiyah itu hanya sekedar mau memperingati Isra Mi'raj, mengingat perjalanan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi, orang mau beya Pak. Dedakan temen nonggoni son nyampel lagi rasanya moga-moga laris terus ya bos. Biasanya apik kok ya kayak emre dan laris emper bok. Soal tundangan ini maning soalnya kepe ya bro. Nah, ada bro suaranya gentong guys paling kemencering dewek iya. Berarti anu apik ya. Bayar apa sih ki? Itu korting bok. Dan terus yang saya umpama ibu, kalau cuma sederhana mengingat-ingat peristiwa Isra Mi'raj Kanjeng Nabi, tidak usah sampai jenengan ngundang kula mriki niku mboten perlu jane. Cukup jenengan buka Al-Qur'an, surat Al-Isra ayat 1 kan barangku. Diceritakan secara gamblang teng Allah wonten mriku kok. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Kuis gamblang Allah ngendikan, aku memperjalankan hambaku di waktu malam dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa tunggahaken teng langit kepitu tumugi Sidratul Muntaha dalam waktu 1 malam. Kabeh wong wis ngerti. Kalau Rojabiyah pengawasan dalu samenika hanya untuk semata-mata mengingat perjalanan Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, buka Quran surat Al-Isra ayat 1 selesai urusan. Tapi masalahnya bukan di situ, Pak. Masalahnya manusia sing paling dicintai Allah Subhanahu wa taala yang menika beliau Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate pada setiap beliau sholat, ba'da sholat doanya ditunggu oleh para sahabat. Kanjeng Nabi setiap ngimami sholat, ngimami doa, sahabat tidak ada yang mau jengkar sebelum doanya selesai. Nek wong Indonesia biar pengajian kok asal wis rampung wis bubar jalan kok arep kene iki ndonga ati ngombroken kok ora dirungokna. Tapi nek sahabat Kanjeng Nabi dereng jengkar, dereng jumeneng, dereng rampung dungane boten wonten sahabat ingkang jumeneng, ingkang bubar boten wonten. Napa doa yang biasa Kanjeng Nabi panjatkan selepas sholat, beliau tidak pernah lupa berdoa, ya Allah nanti di hari kiamat sedaya umat kula bakal kula paringi syafaat. Niku dongane Kanjeng Nabi. Mungkin nek donga kaya niku malih, ya Allah benjing teng dinten kiamat sedaya umat kula bakal kula paringi syafaat. Nginjing doa kaya niku malih, ya Allah nginjing teng dinten kiamat sedaya umat kula bakal tak paringi syafaat. Mengingat doa niku masyhur, semua sahabat sami paham sami pirsa. Maka ada beberapa sahabat sing grundel matur kados mekaten, lah Kanjeng Nabi nek donga nek nyuwun ngendikane sedaya umat Kanjeng Nabi pada diparingi syafaat. Lah nek sedaya ya kesenangan bencoleng ya. Kesenangan wong sing ora tau salat, kesenangan wong sing ora tau ngaji, kesenangan wong sing medhit golek sedekah, kesenangan wong sing jelei, kesenangan wong sing mergi.
kesenengan wong sing angger merek Ariana badine tok langkah badine ora gelem merek ki. Senengan ya wong sing kayak ya. Maka Kanjeng Nabi klarifikasi pada saat khutbah wada. Napa klarifikasi Kanjeng Nabi? Sesungguhnya sedaya umat sing bakal kula paringi syafaat mereka adalah golongan ahlus sunnah wal jamaah. Bu, akhirnya namanya pada seneng banget ya. Alhamdulillah. Berarti wong NU jelas ini syafaat ya. Urung mesti. Urung mesti. Wah akhirnya si Muhammadiyah. Oh berarti nyong dia sing syafaat urung mesti. Sebab si Kimbu NU Muhammadiyah Salafi LDI MTA kabeh ngaku paling ahlus sunnah wal jamaah. Gini bener. Dan terus pada intinya si ahlus sunnah wal jamaah sih kayak apa? Orang yang tidak pernah meninggalkan fardunya Allah dan orang yang tidak pernah mengabaikan sunnatullah. Bu arep NU banget, Muhammadiyah banget, LDII banget, MTA banget, Salafi banget, ngaku paling ahlus sunnah wal jamaah banget. Wong subuhan betawur. Ya percuma. Bukan boleh jadi banser ngediklah biar melaku nang geni ora pasah. Ning ora tau subuhan. Oh. Itu dijembreng kupinge kowe. Aja kementus kemlitak nembe duwe cas banser terus gaya. Nembe casane logone Muhammadiyah kementus. Urung mesti bro, urung mesti. Lah terus ahlus sunnah wal jamaah itu golongan yang bagaimana? Kanjeng Nabi ketika pastine ahlus sunnah wal jamaah kuwi wong Islam sing duwe iman. Lagi sing dadi masalah Pak. Sebab semua orang bisa ngaku Islam ning ora kabeh wong Islam duwe iman. Gini apa badan? Maka insya Allah dalu sama di badhe kula sampai akan dengan gamblang sebagai pupuk tanaman panjenengan menuju bulan Ramadan. Bulan Sya'ban adalah bulan panjenengan nandur. Monggo sami dipun pupuk kalih perkawis ingkang mungkin kula sampaikan supados Ramadan jenengan kantun panen, bulan Syawal jenengan kantun menikmati hasil panen panjenengan. Allahumma Allahumma. Pripun carane supados kula menjadi golongan ahlus sunnah wal jamaah, golongan tiang Islam sing gadah iman kenjeng. Maka Kanjeng Nabi paring pitedah ada 17 cara untuk menjadikan diri kita golongan orang-orang yang beriman. Ibu, kula muni jenengan dijembreng kupinge sing ngambang. Nggih. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Sallu 'alan Nabi Muhammad. Allah paring mulya dunya akhirate sapa wong sing ora padha ninggalake perkara kang sampun dados utamane firman Gusti sabda mulya Kanjeng Nabi ne. Sareng mau selawat ya. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina
ibarat koyo mampir ngombe ora kena nganggo sekarepe budele dhewe mergo kabeh ana tuntunan lan syariate Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ala fi ilmillahi salatan Estu sampun melingake Ahlus sunnah wal jamaah gadah tengere wong sing kenceng iman takwa resik atine jo nganti kotor ben selamat dunya lan akhirat Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi la salat Nabi Muhammad sallallahu alaihi antikanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gamblang tiang sing iman niku tiang ingkang atine sama resik nek wong atine ora resik ya ora usah ngarep-arep pengen dadi wong iman ibu kula tak tanget kali panjenengan nek ngresiki mester ngresiki latar ngresiki kumbahan kan diterjene anak khusus ya. Lah umpamane ngresiki ati ki kira-kira diterjene tuku nang endi? Langkah wong dodol nggih, mboten wonten tiyang sade diterjen pembersih hati orang anak. Maka kan diikhtiari ki ambek. Sebabnya nyuwun sewu Bapak Ibu, ya kayak perkara corona lah ya, kan ngerti corona pokoknya sing jan penyakit bebay banget kayak. Sprene janur ilang-ilang mana sih kira maning mercon apa pakai jenenge ya? Iya mau pakai lah politron. Penyakitnya macam-macam banget. Kenapa kok virus itu mudah menyebar? Kadang sing pilek bayi bebiung melu ketularan. Gimana? Anak santri niko umur konten pengen niko konten lari teng pondok niko konten lari sakit lari umur pinten kelas kali SD lah. Terus kelas kali sakit. Padahal bocah cilik gitu. Cuman anu mandan niko aleman lah, aleman banget. Jadi anggar misal jamaah sholat karpe si caket umi kayak gitu kan. Anggar kulo dugi kulo langsung ya langsung umi untuk sholat caket umi. Bocah ini kok aleman banget. Lah, niki ceritanya Sumeng. Bisa nyumelu keturunan Sumeng. Padahal bocah setengah banget. Nyong ketemu ben orang larang kadang kulo langsung ngaji palang kulo naik kulo lah lari sing ageng-ageng lah sering kepanggih wong setoran apa nek sing alit kan jarang kepanggih niku kecuali acara-acara apa kados wingi wong dalu di Syakban terus khataman niku lah simaan akbar biasanya kepanggih nek mboten nggih mboten nek pas kulo sejamaah teng griya kepanggih nek mboten tapi bisa langsung ketularan padahal udah cilik. Kadang bayi anake kulo sing isi alit umur setahun niku ya meriang Sumeng digendong tok kayak gitu yang melu meler nih gitu melu anaknya panas nanti kalau gurunya sih panas kenapa ya keturunan sampai ya kenapa kok sampai virus itu mudah sekali menyebar? Jawabannya adalah menungsa kuwi duwe kepribadian sing rambek hampir semua duwe gih meniko kemproh orang resikan kuwi kabeh wong duwe anak masa di
mana menungsa kuwi khilaf ora bersihan. Contoh, gendong bocah nu bali kang ndi langsung gendong apa anu isi kok kotor gini apa aja? Ya bener sih meriang bocah ini gara-gara dewek kotor jadi dewek kena virus gitu loh. Seandainya kulo kok boleh gendong bocah dalam kondisi bersih, orang mungkin gampang terkena virus, imunnya sedang baik sih, lagi kuat. Digusuki virus apa bayi orang mungkin basah. Sama bu, ketika kulo jenengan hatinya kok kotor, maka akan mudah masuk virus penyakit, suudzon, ghibah, fitnah, drengki, iri, serai, kikir, dusta. Nek hati kulo jenengan sami kotor. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala wanti-wanti datang sedaya hambanipun. Napa wanti-wanti saking Allah? Kula tak maos panjenengan sami menirukan. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam ra. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nas minadh-dhulumati ilan nur bi'izni rabbihim ila syiratil aziz ila syiratil azizil hamid. وويل للكافرين من عذاب شديد. Ngendikanipun Allah terus pundi? Sejatine tak pamitna Al-Qur'an maring Muhammad sallallahu alaihi wasallam kagem pepadang dateng menungsa sing sami peteng. Bahasa Qur'ane resik niku padang, bahasa Qur'ane kotor niku peteng. Qur'an Allah pamitaken dhateng Kanjeng Nabi supados dateng pepadang kagem pepadanging ati menungsa sing pada peteng. Sebab wong sing peteng kowe mau, wong sing atine kotor kowe mau, klebu dadi golongan wong sing paling banget cilaka. Dadi wong nek atine kotor ki termasuk wong sing paling banget cilaka. Ibu, cilaka niku susah napa seneng? Susah. Ornana wong cilaka sing seneng ngono. Wingi kula nembe ningali wonten video viral saking Kali Bawang Wonosobo longsor. Nah, sing wonten lare alit ke nganu pas ndrut ngoten niku ketinggal. Masyaallah, ngeri nih masyaallah. Kula kebayang-bayang mawon. Wong kula nggih griyane teng nginggil si teng gunung mriku teng Banjar niku teng Kecamatan Pagentan, Desa Kayuares, itu gunung mriku. Niku kadang-kadang nggih ningali tangga tepale sing tanahnya labil nggih kadang-kadang wedi utus. Malah mau nonton tok. Gur terma nonton nang TV nang video. Berwana truk tronton blandrang teng Balikpapan niku teng lampu merah niku. Sing kathah sing mati niku nggih selikur napa pinten, sing luka-luka 34 orang. Tekan siki nyor nang lampu merah mesti pada buri bukan truk tronton sih. Ki padahal gur nonton tok. Duh zamane Vanessa Angel kali suami meninggal di tol sampai sekarang. Kalau nek pengawasan kok harus lewat tol, ayam bebek kudu nganter. Nek ora diantar ayam yang sing ora mangkat. Lah wong ngerti nang tol mati ya kesenengan kae ya. Mangkat kudu bareng. Iku padahal gur nonton tok, Pak. Kuwi nonton tok. Nyong kadang ngerti bayangna ya Allah, ki sing perkara celaka dunya nyong nonton be kerine kaya iki naudzubillah. Lah sing jenengan gambaraken celaka dunya akhirat sih rasane kaya apa? Wong
Lagi dunia begambaran hihi medeni banget. Kok dunia akhirat. Maka jangan sampai hati kula jenengan sami kotor. Limanda kenapa? Sebab hati yang kotor itu mudah untuk dekat dengan dosa. Wong nek atine kotor itu sangat mudah dekat dengan dosa. Sedangkan dosa itu kayak racun Pak, ana efek sampingnya. Wong kakean dosa, itu kayak wong kakean racun. Banyak efek sampingnya. Kenapa sih efek sampingnya dosa? Satu, wong nek biasa ngelakoni dosa, dia akan tersesat ngendikanipun Allah. Tersesat niku kepripun? Ya tersesat. Wong sing tersesat kudu wong sing nyun sewu nang tersesat dhewe kan buat alamat orang ketemu terus kesasar nggih. Tersesat dalam tafsir Jalalain adalah orang melakukan sholat tidak pernah khusyuk. Krungu wong maca Quran rasanya malah sebel. Krungu ana puji-pujian atine bededeg. Niki jenenge wong tersesat. Jenengan kok sholat tidak pernah khusyuk, temut-temut, mungkin jenengan sedang banyak sekali dosa. Jenengan dengar orang baca Quran tidak bergetar hatinya, berarti jenengan sebanyak dosa. Hati-hati sekali. Itu yang pertama. Yang kedua, kapan-kapan agar kalau tentang malih ini kita jelaskan secara gamblang, segi poin-poinnya banyak, kesuwen konyong rampung malah. Yang kedua, efek samping dosa adalah siapapun di antara orang yang terlalu banyak dosa, hidupnya akan sumput Pak. Beruh bojone rasanya sumput, beruh anaknya rasanya sumput, arep makat menggi rasanya gembrungsung sumput. Contoh kayak gini. Ada seorang sahabat mengatakan bahwa sesungguhnya aku pernah baper gue nggak cara jawabannya gue ya apa ya? Baper sih apa ya bro? Iya bawa perasaan. Jadi nyongke pernah atine nyongke kecentok. Nah, jadi atiku ke pernah kecentok. Udah kecentok tersinggung itu sih maksudnya gue. Atine nyongke pernah kena mental. Nah, nyong pernah kena mental karo kena ati. Rikala nyong nang Gusti Allah ora ulih salat subuh selama 40 dina. Gara-gara nyong terus nglakoni dosa sing nyong kelalin urung njaluk ngapura nang Gusti Allah. Nyong diharamna nang Gusti Allah salat subuh selama 40 dina. Kenapa kowe merasa diharamna salat subuh selama 40 dina? Nyong wong paling gampang tangi subuh, tapi selama 40 dina nyong tangi subuh angel banget. Barang tak emut-emut kenang apa ya nyong kok tangi subuh angel jebul nyong duwe dosa sing urung tak rampungi maring Gusti Allah. Itu salah satu efek samping dosa. Jenengan bisa karo bojone sebel banget. Ngapa-ngapane gumun apa bae ketone salah. Temut-temut. Mungkin ada dosa yang belum jenengan selesaikan kepada Allah. Arep mangkat ngaji, arep mangkat kondangan ijik-ijik bane gembes. Nang dalan ijik-ijik sepiyone kesampluk ngomong. Aja langsung disalahna wong penjorangan pancen jangan. Temut-temut. Pasti ada dosa yang belum jenengan selesaikan kepada Allah. Makanya hidup jenengan sumpek. Hidup jenengan keberungsung, boten tenang. Itu efek samping dosa. Maka jangan sampai kalau jenengan hatinya kotor supaya tidak terlalu dekat dengan dosa. Sebab orang yang hatinya bersih, semakin bersih hatinya, semakin dekat dirinya dengan pintu surga. Allahumma. Pertanyaannya, bagaimana caranya membersihkan hati? Ada 9 cara. Mungkin kalau paringi setunggal, gampil ngundang kula ping 8 malih. Yes, yang pertama, bagaimana cara membersihkan hati? Allah Subhanahu wa taala ngendikan, "Fi buyutin adzinallahu an turfa'a wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu." Ngendikanipun Allah, nek kowe kepengin atine bersih, dimanapun engkau singgah, jangan pernah lupa dawamkan zikir dan bacaan Al-Quran. Dimanapun panjenengan singgah. Singgah niku napa? Leren. Singgah teng kantor, leren teng kantor, dawamaken zikir kali Quran. Leren teng tempat wisata, dawamaken zikir kali Al-Quran. Leren ke masjid jenengan dawa makan dzikir kali Al-Quran. Leren teng pundi dawa makan dzikir kali Al-Quran. Maka ketika dimanapun engkau mendawamkan dzikir dan Al-Quran, maka disitulah hatimu akan selalu Allah bersihkan. Allahumma amin ya rabbal
Amin. Riyin Abah Yai kula kita sesugeng beliau Abah Yai Rabi'un Syuyud El-Syam. Beliau niku putra mantu Abah Faqih Muntaha Al-Hafidh pengasuh pondok pesantren Al-Asyariah kali beber Wonosobo. Beliau nanti paling ujar kalian para santri salah setunggali kula. Beliau ngendika ngoten, "Nduk, nek ora kepengin dadi wong fakir gampang syarate dawamno Quran. Minimal apalan ki murojaah sedina sak rai, darusan sedina minimal sak juz. Nek ge ora iso maca, ge ora pinter maca, ya minimal sedina ki ngrungokke sak surat." Ngendikane Abah ngoten. Niki mandan protes. Bah, langgar sedinten kan mau sejus nggih mandan abot, Bah. Ari ayat sih mandan penting ya, Pak? Sejus. Apa ngene menungso mboten asal dolan, mboten asal nonton TV ora uli kelon barang apa dina-dina kula macane Quran wae. Pikirku lho wektal semonten. Abang ngendika ngoten, dijajal sik, Viv. Nek awakmu wis jajal dawamno Quran minimal sedina sak juz kok kowe dadi tambah melarat baliya ning Wonosobo, tak empani seanak bojomu tekan matine. Ngendikane abangnya iku lho. Karena pun dikasih jaminan kata sebelatan akhirnya temen kula tak lampahi. Kalau medal pesantren 2012 berarti 2013 sampai sekarang 2022 betul Pak. Selama itu saya tidak pernah merasa tambah miskin, justru saya merasa tambah kaya. Ya mantan sombong sedikit. Tandus bini mah. Maaf Pak, nek hitungan teng aksi Indosiar, Afif kalah terus. Kapan yang tampil nang Indosiar menang, kalah terus. Orang tau menang. Tapi nek jenengan tengen kula ningali jadwale kula, kali sing menang 11-11. Mantan sombong sedikit ya. Udah karena nyong saking pintere boten Pak. Quran, sebab Quran. Saya insya Allah tidak pernah lepas dari ndawamno Quran kados ijazah sing apa sampai akan kula. Tidak pernah lepas. Mulai kalau nek ngaos paling mboten jamaahkan tumut ngaos deres ayat rong ayat meringankan beban kula. Tidak pernah saya merasa tambah miskin, justru tambah kaya. Oh, berarti Pak Afifah amplopane akeh ya laris. Konotasi jadwal penuh niku mboten tentang amplopan Pak. Konotasi sugih tukang ceramah kudu nang amplopan, Bro. Siki nek mung sederma amplopan halah turah-turah. Emang iki karep aweh pira emange? Kalau sinang tasinyung ya ke sinang tasinyung mesti ya. Jadi yang dimaksud kula laris jadwal iku kudu amplopan no. Nek urusan iku saged tangan jalan kali sing biasa ngundang kula iki urusan lah jangan tak pikir orang tak blas. Yang dimaksud dadi laris terus tambah sugih sebab kemanfaatan datang umatnya bertambah. Dengan semakin kula tambah jadwal ngaji berarti tambah investasi akhirat kula. Nek urusan amplopan dalam urusan 17 lah. Estu niku. Bahkan misal pancen dengan kula, nih kula badhe undang Mbak Afifah tapi estu jan kula mboten nonton. Danane nggih ngono-ngono. Asal kula kosong mektale kula tetep pangkat. Taket kali sing biasa ngundang kula. Estu Bapak Ibu. Tapi ketika kula bermanfaat untuk orang lain, berarti kula tambah kaya, tambah sugih. Mungkin Mbak Afif matur tambah sugih le tilem dengan oleh saren dengan kampilan duit ya. Betul. Kaya yang saya maksud dari 2013 sampai 2022 adalah saya tidak pernah merasa kurang walaupun orang mandang kula kudune kurang. Mai ayang niku angger bar salat selalu ngelingaken, sayang jangan lupa orang kaya itu tidak diukur dari seberapa uang mereka, seberapa megah rumah mereka, tapi kaya itu diukur dari sini, seberapa rasa syukur mereka dalam menikmati pemberian Allah. Mbok arep maemi segar jelantah nek kule maem kalih rasa syukur luwih nikmat dibanding dahar kambing guling teng restoran mewah. Gini Bapak tadi. Tapi tak lakoni estu kaya gue pak pancen. Sepanjang perjalanan dawa makan Al-Quran mangan semangan-mangannya rasanya paling nikmat luar biasa.
Wong liya nyawang kula urip susah, saya selalu merasa bahagia. Estu Bapak Ibu. Orang mandang kami dari jauh, itu sepertinya kami sulit sekali menjalani kehidupan. Tapi alhamdulillah Pak, kami selalu merasa bahagia, selalu merasa senang. Ternyata di situ sugih niku teng mriku. Dados ngendikane Abah sing dimaksud nek awakmu kok ndawangno Quran, ora bakal urip melarat. Ki maksude sebab kowe ndawangno Quran, kowe akan luwih dadi wong sing bersyukur sebab sugih kuwi nang syukur. Semakin seneng ndawangno Quran, semakin gede rasa syukure. Semakin gede rasa syukure, sepira-pira sing Allah paringi boten mungkin arep kurang. Ngaten nggih Pak Bu nggih? Mugi-mugi paringi tambah istiqomah. Allahumma ala Mbak Afif wong anu nyong maca gedrik besi blur mripate kok kon macane Quran. Ari boten mampu putra wayah ken sami ngaji. Ken sami deres, ken sami ngaji teng TPQ mondok teng pesantren ben dados ahli Quran, ahli ibadah. Bu, kula niku ngantos merbes mili. Dadi mau dalu nisfu Sya'ban kan. Ceritane takiran. Sak namine santri kan mam biasane mboten enak nggih. Wong dalu niku bisa ingkung bocah 5 ke ingkung 1. Aduh banget semene iki. Wong bocah 5 ingkung 1. Anak bocah 1 niki mboten ngemek acan nangis. Anak bocah cilik banget anak SD niku SD. Mas kenging nopo mboten didahar teng abai tangoting ngoten. Kenging nopo mboten didahar? Anu mae pun dahar nopo dereng nggih niku nangis. Mae pun dahar nopo dereng nggih niku. Nek kula tak nganu angsal mboten batak nganu mawon tak petelaken nggih mae mawon kula tak mboten maem. Lah rene niku kali nangis. Ya Allah pun langsa banget. Kita pedel mawon nggih mae mawon jatahe kula bukan mboten maem. Nah dadi ceritane lare niki bapak ini ku nyun sewu tukang ebek Pak. Tukang ebek tadi biasa ibu niku cok diamuki nopo misal anu ngantos wonge grimat las lah pelas banget. Dadi dheweke iki sering naudzubillah min dzalik niki jadi tiru. Sering ningali ibune cok dianiaya tanpa pakai ngoten. Dadi anggar maem kok enak kayak mutan kali ibune kayak mutan. Dan masya Allah nih, masya Allah. Semenjak lari niki dipondokaken bapakipun ingkang tukang ebek niku bisa dina-dina maring masjid. Masya Allah, masya Allah. Orang teman-teman, masya Allah gitu. Jadi dina-dina masjid. Gumun subuh keton nang masjid, duhur keton pacaran korban ngguran barang deh bong gitu. Jadi duhur nang masjid, selalu nang masjid. Keluar terus gumun semenjak lari ini perbetang pondok. Masya Allah, mudah-mudahan beliau selalu Allah berikan kemudahan lah dalam setiap urusan gitu. Ada cerita dari seorang pemuda asalnya dari kota Madinah, namanya pun Alto. Alto niki maaf Pak, tang astone sebelah kanan niki menceng bisa nggih? Cacat. Samparannya cacat, meripat sebelah kiri tidak bisa melihat. Nah, bapaknya Alto ini seorang pemabuk. Suatu ketika bapak Alto niki pulang dalam keadaan mabuk, meriksani Alto lagi dahar, tapi kan kangelan wano astone cacat. Ningali mame kangelan ten bapaknya ditendang panganane nganti guyur maring awake kalimat ngoten. Jijik nyong ngruwana bocah jajan mangan kaya kowe. Mak, ki anggere bocah ki ngesukuru mati tak pateni nang tanganku dhewek. Lajeng ibune matur kali bapake, Pak, ora usah ngotori tangane jan nggo mateni anak, tak pateni benang nyong dene. Akhirnya Atok dijunjung teng ibune, dibodoh kesah teng ibune. Digendong teng ibune tindak, boten tuki-tuki Atok kali matur, Bu, pada teng pundi sih Bu? Ibune medal mawon. Terus tindak, Bu, pada teng pundi sih Bu? Medal mawon. Sampailah di ujung kota Mekah, beliau berhenti di sebuah madrasah. Teng lebet madrasah niku wonten lare-lare sahabat ngaji kali seorang syekh. Lajeng ibu ngendika kali si Atok, "Tok, awakmu tak tinggal teng mriki, ampun wangsul nek ibu dereng jemput." Loh, ibu buang kula, Bu. Kula cacat niki kula mboten nyuwun lho, Bu. Menawi kula angsal nyuwun kali Allah, kula tak nyuwun sing sempurna mawon kados rencang-rencang sanes, Bu. Meripat kula mboten saged mriksani mboten kula sing nyuwun lho, Bu. Saparan kula kados ngoten nggih mboten kula sing nyuwun lho, Bu. Kok ibu tegel kados bapak? Mending kados bapak malah sing sampe dipateni timbang kula diguang kados ngoten, Bu. Lajeng ibu ngendikan, "Nak,
Ibu mboten bucal mari atok boten. Ibu mboten buang atok boten. Ibu nitipaken atok teng mriki supados atok saged lembut hatinya, supados teng hatine atok tetep wonten raos tresna kali bapak walaupun kondisi bapak kados mekaten. Ibu kepengin benjing rikala bapak kali ibu kondur teng ngarsa dalem pangeran. Mas atok sing nderekaken kondure bapak ibu kanthi husnul khotimah. Sebab bapak kali ibu mboten kada napa-napa kejawi mung ngarep-arep dungane atok. Lajeng teng mriki atok kersa mboten kersa tetep ditilar ibu kondur. Berjalannya waktu dinten-dinten rencang mboten sing dituweni atok mboten dituweni. Rencangnya dituweni atok mboten dituweni, rencangnya dijujuki daharan mboten dijujuki daharan. Rencangnya sami wangsul atok boten wangsul. Dan ada salah satu teman atok yang sama-sama satu kampung. Beliau pulang ke kampungnya atok titip salam untuk ibunya. Setelah temannya atok balik teng madrasah ditangeti, kepriwe keadaane biyungku? Alhamdulillah ibumu siki sehat, tambah lemu tambah ayu. Tapi yo kowe bapakku isi mabuk-mabukan dongana ya tok. Nggih, ngejinge rencange wangsul malih titipi salam nggih ibuke malih. Wangsul saking kampung ditangleti malih dengan cerita yang sama. Tapi pada suatu ketika rencange wangsul teng kampung sampai 2 minggu tidak balik ke madrasah. Padahal biasanya paling rong dina telung dina wangsul madrasah, niki ngantos 2 minggu mboten wangsul teng madrasah. Di minggu yang ketiga temannya atok balik teng madrasah. Teng mriki ditangleti teng atok, "Mas, kowe dene wis 3 minggu ora bali mengene apa nu mriyang apa?" Rencange jawab, "Mboten. Kula mboten priyang. Cuman teng kampung nembe wonten musibah besar yang membuat kula teng bapak ibu dereng angsal wangsul teng pondok." "Anu kenang apa? Anak apa?" Nang kampungnya dewek tes ana pembantaian sing marekna anak ibu-ibu meninggal dibunuh oleh suaminya sendiri. Ibu niku ibune jenengan tok, dan sing mateni bapak jenengan. Akhirnya bapak jenengan diarak oleh orang satu kampung dan sekarang sudah ada di pihak yang berwajib. 2 hari lagi bapak panjenengan akan dieksekusi mati atas kasus pembantaian kepada ibu panjenengan. Maka teng mriki atok kelingan pesene ibu, "Mas, ampun wangsul nek ibu dereng jemput. Ibu nyuwun tulung mamas mungkin sing ngantaraken ibu kali bapak kondur kanthi husnul khotimah." Teng mriki atok mikir, "Ya Allah, ibu kula sampun riyen kondur terus kula badhe nebus amanah ibu kula dalane kepripun?" Satu-satunya tanggung jawab kula adalah mengantarkan bapak kula meninggal dengan husnul khotimah, ya Allah. Tapi 2 hari lagi bapak saya akan dieksekusi mati. Maka mau tidak mau saya harus mendatangi bapak saya di pengadilan. Akhirnya atok minta izin kepada Syekh untuk mendatangi ayahnya di pengadilan sebelum bapaknya dieksekusi mati. Datanglah ke pengadilan, tapi beliau tidak boleh masuk ke ruang eksekusi. Akhirnya karena beliau mboten angsal masuk ke ruang eksekusi, maka jalan terbaik satu-satunya beliau minta petunjuk sama Allah. Beliau duduk di depan pintu pengadilan dan membacakan Al-Quran di sana sambil menunggu keajaiban dari Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Konten hakim mirengaken saking lebet dibuka pintunya. Banjur sampun dibuka pintunya, ditanya, "Kamu sedang apa nak di sini ngaji?" Lajeng atok jawab, "Saya sedang meminta pertolongan Allah."
Dari tadi saya muter-muter ke kantor pengadilan, tidak ada orang yang mau membukakan pintu untuk saya menemui bapak saya terakhir kalinya sebelum dieksekusi mati. Sebab saya punya amanah besar dari almarhum ibu saya, almarhumah ibu saya yang dibunuh oleh bapak saya yang hari ini akan dieksekusi mati. Amanah beliau meminta tolong kepada saya untuk mengantarkan beliau dan bapak pulang dengan husnul khotimah. Lantas bagaimana cara saya mengantarkan ibu saya husnul khotimah? Sebab beliau sudah mendahului saya. Maka satu-satunya yang bisa saya lakukan adalah mengantarkan bapak meninggal dengan husnul khotimah. Apakah bisa, Pak? Sedangkan bapak saya adalah orang zalim. Beliau pembunuh, seseorang yang membunuh ibu saya sendiri. Lalu Pak Hakim mengizinkan Ato untuk masuk ke ruang eksekusi mati. Sampai di sana bapaknya Ato bingung. Duh, apa yang gane kok urip maning toh? Lajeng Ato jawab, Pak, mungkin menurut bapak saya sudah tidak ada, sudah mati, padahal saya masih hidup di hati bapak. Setiap hari kulo selalu doa untuk kebaikan bapak. Mudah-mudahan Allah berikan bapak hidayah. Dan yang paling utama saya selalu meminta kepada Allah, mudah-mudahan ibu dan bapak meninggal dengan husnul khotimah. Dan hari ini saya bersyukur kepada Allah karena saya masih Allah berikan kesempatan untuk mengantarkan bapak meninggal dengan husnul khotimah. Pak, tolong ikutkan kalam yang saya sampaikan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 3 kali pengulangan tahlil Bapak Atok sebelum eksekusi mati. Setelah selesai beliau baca La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dipenggal kepala Bapak Atok. Matinya si pembunuh yang zalim niku wau husnul khatimah. Bayangaken Bapak Ibu, wong dolime kados napa wong duwe anak ahli Quran saged nulungi kondur kanthi keadaan sing sae. Tapi mau arep dewek wong ahli ibadah kaya ngapa, nek anak-anaknya pada jadi ahli maksiat, ya ora gadangan arep kepenak urip tekan mati ini. Ibu nggih, maka yang paling utama siki sinau saawak ora pinter, anak wajib kudu dadi wong sing bener. Insya niku sing pertama, cara membersihkan hati. Yang kedua, bagaimana cara hati supaya bersih? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketiga, konsami menyempurnakan niat dalam segala amal. Nek kula jenengan kepengin hatinya bersih, kata Kanjeng Nabi Muhammad SAW dalam kitab Nasihatul Ibad, sebuah pesan yang beliau sampaikan kepada seorang sahabat asmanipun Abu Dzar, kan asma asli Jundub bin Jinadah. Napa ketika Kanjeng Nabi, kalau kamu ingin dipermudah jalannya menuju alam akhirat Allah, maka yang paling utama jangan sampai engkau abaikan memperbarui kendaraanmu menuju akhirat. Kendaraan temriki Kanjeng Nabi gambelangaken dengan sebuah perahu. Sebab dia akan melakukan perjalanan itu yang paling penting kendaraannya. Kalau kendaraannya tidak sehat, gak mungkin jenengan bisa berjalan sampai tujuan. Kabunganten Yogyakarta kurang lebih 5-6 jam. Tapi kalau mobil panjenengan kampas reme telas, nopo oline bocor, nopo bane gembes, nopo reme blong, sakit mboten 5-6 jam sampai Jogja? Mboten. Maka kendaraannya harus benar-benar sehat. Pertanyaannya, kenapa kendaraan yang Kanjeng Nabi ngendika perahu, sedangkan kendaraan itu banyak, ada mobil, motor, pesawat, sepur dan lain sebagainya. Kanjeng Nabi gambarkan kendaraan menuju akhirat perahu, sebab Allah gambarkan dunia seperti lautan. Jenengan pun nanti teng laut, Bu. Laut niku jenengan naik periksa nih mereka, naik orang pati yang ngandel ngesuk kapan-kapan pada jamangah ngelangi nang segara. Tiang ngelangi nang segara, maju ketemu nih ombak, mundur ketemu ombak, ngiwe nengen ketemu nih ombak. Dunia kayak gini. Mbok krikarep melayu maring bagian ngendi mawon, asal jenenge dunia isine mung godaan. Menisiki godaan isine macam-macam. Ana godaan setan sing wujude makhluk halus. Ana godaan setan sing wujude pupu alus. Ana godaan setan sing wujude gepeng, dina-dina dilus-lus. Napa niku? Ape? Karena godaannya pirang-pirang, perahu ini kudu kuku supaya bisa menerjang ombak di tengah lautan. Sekukuh-kukuh kapal feri arep nyebrang sekang merak membakauni angger anak bolongan semene bae. Kira-kira saged menepi mboten? Mboten, pasti akan kelem tengah segara. Maka sing bolong-bolong sing pada perampang-perampang dirapeti, disempurnakan. Nek lautan gambaran dunia, terus perahu gambaran apa? Perahu gambaran niat.
niat disempurnakan. Niat sing sempurna sing kados napa? Sing lillahi rabbil alamin. Niku niat sing sempurna. Niat ibadah beramal sing nyewiji mung krana Gusti Allah, ora sebab liyane. Ibu, Bu, contoh wong sing nglakoni ibadah nyawiji krana Gusti Allah. Ki rumah tangga sing tidak pernah terjadi KDRT, ki jelas wong nyawiji krana Allah. Nek rumah tangga wis krana Allah ora mungkin ana wong gelem ngampleng bojone dhewek. Boro-boro karep ngampleng mecicil tok bekemutan bae kok. Gimana? Sebab wis krana Allah, mahabbah krana Allah. Mahabbatullah. Nek wong wis mahabbatullah, orang mungkin anak cerita ada uang abangku sayang, gak ada uang abangku tendang, orang mungkin. Sebabnya apa? Mahabbatullah karena Allah. Yang cara bansernya tidak kembali pulang sebelum kita yang menang, walau darah menetes di medan perang demi agama, ku rela berkorban. Maju ayo terus maju, singkirkan dia, kikislah habis mereka, musuh agama dan ulama. Wahai barisan Ansor serbaguna, di mana engkau berada, di sini teruskanlah perjuangan demi agama, ku rela berkorban. Banser banget mangkat kasih dewek bali kari dewek kadang cok ora uman senek. Kurung mani ditambahi bali bojone mat cucu bae. Gimana bener? Bisa bener ditakoni sekali semaur nyelutak. Gimana? Malah berisik lah. Ngelujur bae ora emut anak bojo pada klayat ora madang anak. Ngaji bae anak. Apa terus tahu krungu Banser domai bojone terus pensiun? Ya ora mungkin. Mulut maning mbak kena bayi ya sareng. Ih, niki Masya Allah loh. Ndak pamrih ning nyun sewu nggih Pak Lurah, ngapura banget ya Pak Lurah. Nek lurah ku mangkat ngaji nyora gumun. Kenapa ora gumun? Sebab Rika digaji negara. Kancen ki pegawai Rika ki ya kaya kiye-kiye. Anak wong hajatan mangkat, anak pengajian rafuh, ki pancen pegawai Amerika wong bengkok ambak. Nyong ora gumun. Tapi nek Banser sing gaji sapa? Kadang-kadang panitia sing ora ngutek ya pirang-pirang. Urang-urunge tenagane depres ditokna udut pi babar blas. Tapi nek kene ta insyaallah mboten. Kadang ana sing ketemenan iki mana, tapi apa terus Bansere mutung ngesuk ora gelem ngepamaning, ora mungkin. Ora mungkin. Ngesuk ora pengajine siap dan siap iki bae. Banser. Lah maksude kuwi iki lho Bu, nek lillahi rabbil alamin iso ora pamrih apa-apa. Butuh-butuh tak lakoni nyawiji ngadep munggo Gusti Allah tok. Nggo sinten? Gusti Allah tok. Urusan nyong arep uli apa, lebare urusan kiye, lebare amal kiki urusan kiring buri. Sing penting kita lakoni demi cintaku padamu Allah. Lagune kan kayak gini, demi cintaku padamu, iki ya. Kekurunku ikut denganmu, walau ku harus berkorban jiwa dan rogo. Ini melu rogo. Cinta itu begitu, rela berkorban apapun kulakukan demi engkau, kan ya gue? Nah, wis orang tak rasak mau butuh-butuh ya Allah tak lakoni sedaya nggih panjenengan ya Allah. Mbok nyong arep bonjol gres sedekah tak lakoni panjenengan ya Allah. Mbok arep nyong ngantuke kaya ngapa tangi subuh tak lakoni ya Allah. Sebab nggih panjenengan demi cintaku padamu. Kisi nyong mandang cerita tapi rahasia jangan sama-sama ya. Dong zaman nyong si gadis genduk dah lari sepul. Jadi zaman kalau si jomblo Bu, pada saat saya jomblo, niku pernah dalam kondisi 2 minggu niku kula dilamar wong 17. Wong ayune aja kiye kon mani.
Tapi wong 17 niki sing lolos seleksi mung 7 tok. Jadi sing tak seleksi yang 7, sing 10 langsung tak tolak. Kenapa ditolak? Sebab sing 10 niki bujang karo duda. Duh. Berarti sing bujang karo duda ditolak nggih. Saya dari kecil tidak mau menerima lamaran kecuali kalau poligami. Dari kecil. Kenapa? Kalau ibarat wong nang pemancingan kuwi wis kadung jegur Pak, nyirup iwak. Dadi wis teles gejebes wis kenang benok. 24 jam hidup saya yang mutlak hake kula niku mung 12 jam. Sing 12 jam itu milik umat. Nek nyung duwe bojo kok bojone nyontok langkah sarepe berarti kula dolim kali bojo kula. Tapi nek bojo kula punya istri yang lain ketika kula lagi ngaji omah ang sing nyarepit. Jadi kula hanya mau menerima poligami. Jadi 7 yang lamar kula niki 3 laki-laki sudah beristri dan 4 perempuan istri-istri yang melamar untuk suaminya. Nah, pitu niki kula tampi dengan melalui seleksi. Ada seleksi yang pertanyaan satu saja ringan, tapi itu menjadi tolak ukur saya nerima atau tidak. Pertanyaannya adalah kenapa panjenengan mau dijodohkan dengan saya? Karena semuanya perjodohan, tidak ada yang langsung lamar, semua pakai wasitos, pakai lantaran, pakai jembatan. Semua ditanya dengan pertanyaan yang sama, karepe nyong jawabannya ya krana Allah, mahabbatullah. Ini jawabannya ki menapa Pak? Ana sing jawabannya nggih. Nggih, anu Mbak Afifah piantune ayu, dadi kula nggih murun. Nggih. Dah iki sing kampung antenake tunggale ya, Bro. Tolak mentah-mentah. Ana maning sing jawab jere, nggih anu ketinggalan Mbak Afifah piantune manakan niku. Suruh jadi yang percetakan bocah apa? Jajarnya prim-prinan bayi deh maksudnya. Tolak akhirnya. Semua ketika ditangeti jawabannya nyeleneh-nyeleneh. Orang sih gak nyong seret atine. Padahal wong 7 sing semau 6 orang masuk kabeh. Garisi citok. Anak ibu-ibu piantune ayu banget. Beliau saya tanya, Bu, cobi panjenengan tangletaken kali bapak. Nopo asbabipun bapak kersa dijodohaken kali kula. Jadi beliau melamar untuk suaminya. Aduh ngapunten gini, cobi kula tak tanda kali Gus Sirien. Jadi sing lantarin ini pondok pesantren Al-Fatah Banjarnegara wasita itu. Lajeng tanda kali Gus monggo umi menawi hubungan kali Gus mawon sebab ingkang ngendika gambelang kali bapak Gus dalem namung dugiaken lamar wonten mriki dipun utus Gus dipun rekomendasikan umi ning dalem nggih boten pantun tanglet sing pripun-pripun kali bapak ben mungkin bapak ngendika kali Gus mawon asbab ingkang badhe nglampahi bapak. Nah, walaupun kula ingkang dugiaken, kula ingkang karep bapak kali umi ning tetep mangking kang badhe ngagem niku bapak. Terus bapak sekin jawab mawon. Ngendikane beliau ngoten. Kang jawabane iki gawe nyong mandan strik jane sepetil. Ya cara 100% iki 20% lah. Akhirnya kula tahun kali Gus terus pundi Gus niki pun sedinten nonton jawaban apa dereng. Aduh ngapunten Mbak, niki kok beliau sedines luar kota ngendikane saged jawab mungkin 3 dinten malih sebab nek jawab lewat telepon mboten gamblang. Langsung tak semua ngoten. Gus niki kula nu serius. Anu lagi mau cepetan. Lah masane mburi sakit sing ngantri sih Pak. Enggak nyoki ora tak semau risiki wong pintu kita jawab kan memberikan harapan palsu kepada yang lain ya betul. Akhirnya temen ini kula matur nek kerso nggih ngenjing Gus mboten kerso ngenjing kula tak tutup pendaftaran nek kula kene. Akhirnya temenan ngenjing tek beliau dijawab dan jawaban iki ki rahasia banget ya. Beliau jawab kata sematan Gus kayak gini jawab Gus kula nek ditangleti sebabin nopo purun dijodohaken kali Mbak Afif kula bingung terus terang kula bingung nek badhe matur sebab ayune bojo kula beno ayu banget istri ini ayu banget cantik sekali. Angger arep matur sebab pinter golek duit, istri ini kula nggih pinter golek duit. Istri beliau pengusaha, pembisnis. Oh, wong sugih lah istrine niku. Siki angger arep ngomong sebab pinter nyong dibojo yana pinter. Jadi kula bingung ngerti tangleti kula seneng sebab napa wong kula mawon badhe ngangge Mbak Afif jere nyong kon nganggo kae. Benyong anu ngerti wingi mbak syarat delamaran nak ketemu petuk ya lurung pernah sing jandagong grok obrol-obrolan kepanggih nembe sepindah niku momong teng pengaosan pada waktu niku kula boten ngertos nek badhe dijodohaken kali Mbak Afif. Mbak Afif lagi ceramah arep ceramah kula lagi sambutan barang kula mandap kula badhe rapat Mbak Afif minggah ya nugur temungkul karo temungkul monggo Bu Nyai mriku ya monggo Pak Lurah tapi ora lurah ini
Jadi ngerdomong senengnya bingung anu seneng sing sebab kepriwe. Cuman anak cuma nih. Kenapa kalau menerima perjodohan iki? Sebab dari beberapa tahun yang lalu, kurang lebih 6 tahun yang lalu, kulo kali bojo pernah punya azam. Kulo kali bojo kepingin ketika nanti mati, kami matinya didoakan oleh santri-santri penghafal Quran setiap hari. Tapi ini ku kados ngimpi Gus. Sebab kulo sanes kiai, bojo kulo sanes bunyai. Kulo tiang sipil, bojo kulo pengusaha. Terus ketika bojo kulo menawarkan kulo kendung bojo malih, kan nikah malih, kulo weling kali bojo kulo, Bu, silakan nyong gelem ning syarate ya sing pas karo tujuane dhewek awit biyen. Golet nanyong bojo sing kirane bisa ngelairna bocah-bocah penghafal Quran ben dhewek mati besok sing dongani bocah-bocah sing ahli Quran. Akhirnya karena kata ngoten niati, atene nyong kan berdebar-debar Pak. Langsung kula matur kali ibu kula, "Nggih Bu niku mawon Bu ditampi Bu temenan lho ya ora perlu wong dhisik. Mboten Bu niku mawon Bu insyaallah kula mantep niku mawon." Ya wis tak jawab ki ana ya, awas aja birang-birang wong tua. Nggih dijawab sok. Borong dadi bojone arep ki arep dadi bojone ki ya. Biyung kula ngabari. Nggih. Ki jare malah kabare wong tua banget iku. Nah, pikiranku ya terus macem-macem ya. Aduh, jangan-jangan ki ya tua, ya kering, ya ireng, ya alam rongos, orang gablek duit. Yungnya rugi bandar ya. Akhirnya temriki, kulo terus berpikir, emangnya tuanya sepinten. Jadi sama ibu saya kaceknya cuma 3 tahun. Jadi ibu kulo lahiran 78, beliau lahiran 81, lah kulo lahiran 96. Raine lah tua nyong raine ya. Itu udah cilik. Nah, nggih, jadi kulo wis 20 tahun. Udah kayungnya temen Rika. Nah, akhirnya temen Rika kulo istikharah Pak. Terus terang kulo sholat. Ini karo ngerasa di bojone orang menu iki kan aman lah ya. Nah, akhirnya terus kulo matur pun bulah bismillah. Kulo tampi mawon lah wong anu garwane be ayune kaya kan dan ya walaupun tuanya orang alam banget tak emrek. Wong dene kok Allah ya wong anu wis diniati krana Allah tuh arep Allah kae wis paling apik dewek mongko-mongkone. Nggih mboten? Sebab nyong wis mantep karo apa sing dadi niatane arep bojo nyong. Nah iki lho. Bener temenan borong dadi bojone. Bisa wong jere tua banget karo tukang kendale. Aduh. Aduh. Bisa wong ganteng putih irunge mancung kaya landhep. Ya sugih barang. Masya Allah. Dan maaf Pak, ini yang jadi poin. Saya dengan beliau kan poligami nih. Istrinya kan 2, bukan cuma saya. Sepanjang perjalanan kami menikah tidak pernah ada clash sama sekali. Tidak pernah. Kalau saya dengan suami, namanya suami istri pasti ada konflik nih. Tapi saya dengan madu saya, kakak madu belum mboten pernah wonten konflik. Kalau ale maru belum mboten pernah konflik. Nah, dengan suami namanya suami istri. Tapi dengan maru nih dewek tidak pernah ada konflik. Kata sedikit dalu kan catai belum niki. Tapi mau nanya lagi ngaji. Jadi kalau makin ini nggih kepanggih wong buka bersama sarang kan tenggere wong giyane anu caket kan. Kalau matur bubu ngostrin nggih sip. Gitu terus matur-matur tak sahur ngencing ahad mimi sip. Wong ngasih ahad kelali nyetak wae Bu sahur Bu. Disarutang maksudnya. Nggih, estu. Ya ayang bebek ya sayang ahad aja ya yang nggih. Ya memang jadi nggak pernah ada konflik sama sekali, tidak pernah. Nek ibu sekeluar kota ya WA, Umi anu bapak kali umirin nggih ibu pada tang Bandung misal, mboten maksud kali dilihat siap Bu. Mana wis kundur ya Mimi ibu konteng nginggil niki di sahur nggih. Ki estu Pak. Nek orang andel anak kira kan mondok nyung ya. Nggih lari-lari mawon nggih ngoten. Napa wong bapak kan kepala desa. Jadi yang manggil dia Bu Lurah karo Umi Lurah. Jadi Lurah ibune loro. Ngapunten, bukan hanya sekedar nikah disirih nong, bukan. Kami menikah secara sah di negara juga. Kami melakukan sidang poligami dan pengadilan 3 kali sidang.
terus akadnya juga orang juga bertiga secara negara dan agama. Jadi bukan yang umpet-umpetan, tidak pernah ada konflik sama sekali. Doakan gitu, mudah-mudahan paling istiqomah terus gitu ya. Doakan, memang begitu. Jatahnya saya ngurusi santri-santri teng pondok, jatah ibu ngurusi usaha bapak, jatah bapak ngurusi proyek karena beliau selain kepala desa nggih wonten proyek. Jadi bapak ngurusi proyek, ibu ngurusi usaha, kalau ngurusi santri. Jadi sudah punya bagiannya masing-masing, tidak pernah ada iren-irenan. Emangnya Mbak Afif suaminya seadil Nabi? Tidak ada suami yang adil seperti Nabi. Lah terus bisanya betul-betul konflik sebab apa? Sebab suami kami mendidik istri-istrinya untuk selalu bisa bersyukur. Ketika sudah dididik menjadi istri yang selalu bersyukur, pada saat diparingi jatah ora pas karo kebutuhane, maka mereka tidak akan mengeluh. Rasanya ya cukup terus, sebab dididik menjadi istri yang selalu bersyukur. Jangan coba-coba Pak, bukan percobaan. Okay? Bukan percobaan. Jadi tidak, kalau menceritani gini-gini mboten jenengan kan tiru mboten. Saya tidak pernah merekomendasikan poligami kepada siapapun. Saya melakukan ini sebab wonten tujuane, wonten sebab musababe. Bapak berpoligami juga karena ada sebabnya. Ibu mau poligami juga ada sebabnya. Saya poligami juga karena ada sebabnya. Kami bertiga punya sebab yang semua sebabnya adalah untuk kemaslahatan ibadah kami dunia sampai akhirat. Kalau tidak, kami tidak akan mungkin mau melakukan poligami lagi. Dan alhamdulillah karena wisniatis doa korona Allah berjalan dengan enak saja, berjalan dengan indah mawon. Mudah-mudahan ini selalu indah sampai di surga Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal. Jadi yang ngerikam yang matang ya sih jujur namanya bidan kan bojone yang orang matangnya jujur marune. Beliau yang ngotot tadi masya Allah, ya Allah masya Allah. Mudah-mudahan Allah selalu jaga hati kami semua. Allahumma harus karena Allah. Yang ketiga, nek kulon jenengan kepengen hatinya bersih, Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam ketiga, maka jangan pernah kau mengabaikan ikhtiar untuk mengurangi bebanmu menuju akhirat, sebab menuju akhirat jalannya terjal dan deglat. Terjal dan deglat. Deglat ini kenapa? Jejik. Angger munggah maring gunung kan isih ke tempat ngaso, tapi nek deglat ke kaya wong panjat pinang. Wong nek panjat pinang niku ora wong nemu sing numpak. Ari wong nemu gampang ngempos melurut. Ya mending hari manjat pinang kira-kira melurut seorang nasi nyunggi. Lah nek rika manjat akhirat melurut sing arep nyunggi sapa? Bojone kae pun orang mungkin arep gelem nyunggi wong anu gak apa-apa kedek berkasa. Maka bebannya yang harus dikurangi. Bagaimana cara mengurangi beban? Bagaimana cara diet menuju akhirat? Yang pertama, dengan menyederhanakan urusan duniamu. Urusan dunyane konti sederhanakan. Contoh, periksani astane kelebu. Nah, saya ya ngomong rasanya tak bali siki. Niki kula ngagem cincin mbek paling kurang lebih sebulan lah. Wong yo didekongna tanggal 22 kira ketemu tanggal 22 maning. Dadi kula niku ngertang Mamas sering ngendikane ngoten, Dik, nek astane mboten ngagem emas to li langkung cantik. Nah, pancen nyatane nyong ora tau nganggo apa-apa kok kepengin nyong belangka bolongane nyong ki tipe-tipe anu kulit kerek. Dadi anggo wis suwung ki kepengin ngene. Jadi alit mau pernah kalau ngagem suwung bener pernah. Jadi angger lagi berduaan iki ya. Saya nggak jan cantik banget, anu mboten ngagem emas rasane niku ketinggalan jan bersih apik ketinggalan ngoten. Kula susumur Allah anu beban numbasaken bekol. Karena setiap beliau lagi ngalem kula jere bersih nyong selalu muni kaya gue dadi ndean risih mbok. Kula ditumbasaken cincinan jajan bocah den kirungibuan mbok. Ngaraben bojone meneng ora ngomong bae. Lah mandang wis tak enggo nyong deleng pancen bener lah bedane. Dinggo ya kayak kiye, orang nganggo ya pada baik, gitu ya. Tapi ya jangan rika, gitu ngomongan. Akhirnya kalau mikir lah, bang dinggo ora dinggo ya pada baik. Kok kadang anak bunga gue driji 10 dirakat cincinnya beki. Anak bunga arep mangkat pengajian tangannya kayak bang joli wat, sing matane abang, matane kuning, matane hijau. Nganggo gelang rombyong tangan kelek digelangi. Nganggo kalung sikilane bandule tangan dengkul. Seandainya nganggone paling ya sederma gelang ya sing spiral lah, cincin sing anu lah, beketon apik. Ditok wo sing mlaku krumpiang. Ya Allah.
Ayo toko mas berjalan. Ibu, sederhanakan urusan dunia. Kalau jenengan pakai sepeda motor lahiran 2000-an, 90-an, niku sakit tindak teng pasar, sakit pengajian, jujukna bocah sekolah, kenapa harus susah-susah dewek utangi enmek, utang PCE, gimana? Nek nganggo motor niku mau sakit dimanfaatkan dengan baik. Jangan terlalu berlebihan. Li anna alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Bermegah-megahan hanya akan melalaikanmu. Lalai sing kepripun lalai dengan kalam kullu nafsin dha'iqatul maut. Orang yang berlebih-lebihan ingat dengan kematian itu hanya sedermotong cangkem ning boten tekan ngati. Sebab terlalu berlebih-lebihan. Akhirnya kematian hanya di pelupuk matanya, hanya di ujung lidahnya, tapi tidak masuk ke dalam hatinya. Dia menganggap bahwa kematian itu ada, tapi masih jauh, padahal jarak orang dengan mati hanya seperti jari manis dan kelingking, sangat dekat Bapak Ibu. Seandainya kullu nafsin dha'iqatul maut sampai di hati panjenengan, nggak mungkin kalau jenengan akan susah payah untuk KPR rumah 25 tahun cicilane. Bisa wonge wis mutar angsurane si berjalan lancar. Bingung-bingung bangun di rumah ngasih tingkat 17, sedangkan wong mati panggonane paling 2 meter kok. Seandainya kullu nafsin dha'iqatul maut sampai hati, orang mungkin harus pada mati-matian utangi Pajero, utangi Fortuner, utangi Innova, orang mungkin sebab ngemuti wong mati kendaraan mung siji gentenan karo batire. Gimana? Bandosane luraih mati ya pada karo sing dinggo nang kaki Trisno, ya pada karo sing dinggo nang kaki Ratno, ya pada karo sing dinggo nang kaki Salim, ya pada karo sing dinggo nang kaki Slamet. Semua sama. Apa terus karena luraih ketika mati dinggoni keranda sing pada karo batire temu jari tangi ke yo mung ditupakna Innova bae sing apa? Ora mungkin. Ora mungkin. Betapa malunya kula jenengan ketika tentunya kula jenengan punya fasilitas yang paling mewah, sawah ladang di mana-mana, rumah gedung magrong-magrong megah mewah, tapi teng akhirat lemah semeter mawon boten gadah teng swarga. Isin apa mboten? Isin mboten Bu? Isin lah. Sedangkan wong mati langka sing ngesaki sertifikat umah, wong mati langka sing ngungsungi usuk dewek, gimana? Maka jangan simpan sing kumewahaken dunia untuk kepentingan akhirat. Insyaallah paling istiqamah dunia akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Yang kedua, bagaimana caranya supaya beban kula jenengan dikurangi? Maka Kanjeng Nabi ketika sing terakhir kon padang rumang sami dosa, ngakoni dosa dan dosa. Niki ikhtiar supaya kula jenengan dipun ringanaken beban menuju akhirat. Ibu kon ngrumangsa dosa, ngakoni dosa dan dosa. Ketone angel, tapi kita dipun lampahi sing istiqomah. Sapa wong sing semasa hidupnya hanya senang menguliti dosanya orang lain, maka dengan demikian mereka sedang mengkulak sedang kulak siapa bahasa Indonesia ya? Apa? Kulak siapa ya? Layak kulak lah ya. Sama sedang kulak dosa. Nah, jadi cewek mulit itu sana patire, kan lagi kulak dosa. Jadi pernah begini Mbak Bu, saya kan orang NU. Kalau niki pengurus Fataya cabang Banyumas, walaupun saya domisilinya di Banjar, tapi saya masih aktif tentang Fataya cabang Kabupaten Banyumas. Saya juga pembina IPPNU. Suatu ketika saya duduk di sebuah majelis dan ada teman saya itu ngaru-arui wong cadaran 5. Belum tahu dia. Saya kalau sedang tidak ceramah pakai cadar Mas. Kalau nek sebutan ceramah, sakit dengan lihat di postingan saya kalau punya Instagram. Afifah Aksi, nanti di follow ya. Itu saya kalau kemana-mana tidak sedang ceramah, saya pasti pakai cadar. Dia ngerasani wong lewat saya nggak cadar. Ih, teroris kayak bunga gini bisa nyanteng banget umumnya. Padahal saya kalau sedang tidak ceramah saya pakai cadar. Kenapa tidak saya pakai ketika ceramah? Karena itu bukan wajib. Saya pakai cadar itu untuk menutupi diri saya ketika saya sedang pergi tidak bersama suami. Karena ngayu banget.
Suami saya sudah meleng, sayang, walaupun tidak ada corona-coronanan, pakai masker ya. Kalau kemana-mana pikirku lah daripada masker ngeledup kan, masker kan kebingkem tekan yang ini dulu. Nah, anggar-anggar badan kan ini kebuka nih, jadi tanya ambekan mau yang lemu. Jadi itu menjadi salah satu alternatif saya kalau pergi kemana-mana, saya pasti pakai cadar. Orang-orang jarang yang tahu, karena saya kalau ceramah pasti pakai tidak pakai cadar. Dan kalau sedang kumpul dengan teman-teman misalnya majelis potong fatihah, saya juga nggak pakai. Saya hanya pakai ketika saya keluar rumah yang bukan ceramah, bukan ngaji, bukan ceramah, gitu ya. Dan ketika keluar rumah tidak dengan suami atau bersama suami yang di luar pengajian, saya pasti pakai cadar. Dan ketika ada teman saya kok ngaruh pakai cadar, risih kok. Kenapa risih? Saya juga pelaku yang pakai cadar dan saya tidak senyengiti seperti ceritanya beliau. Jadi nek wong carane iki mungkin nyengiti jere. Wong carane nyengiti banget, arti takone semau ora. Jadi bukan orang semaur, ini malah tertutupi mes semuanya ora keton. Gini Mas. Tapi dengan beliau ketika begitu, beliau nguliti dosanya si fulan yang pakai cadar itu, akhirnya bok Arab geli wiridane ketem, ya tadi kulak dosa niku dinten niku. Kulak kan. Sama halnya seperti maaf. Ada orang bercadar melihat orang yang tidak pakai cadar, maaf ya, saya pernah sedang bareng-bareng dengan teman-teman yang pakai cadar, karena saya juga salah satunya pakai cadar itu tidak hanya untuk kegiatan saya ketika di luar rumah dan sama suami, saya juga kadang ikut kajiannya orang-orang di luar Nahdlatul Ulama. Apa Pak? Untuk apa Pak? Untuk supaya ketika saya ditanya oleh orang di luar Nahdlatul Ulama, saya bisa jawab, karena saya belajar dari mereka. Jadi yang baik saya ambil, yang tidak baik saya buang. Tapi tetap saya Nahdlatul Ulama. Ketika saya bersama teman-teman yang orang-orang sana, pernah dan sering, orang NU itu gimana sih ya? Ini sering tuh sih ini kok. Orang NU itu gimana sih ya? Pada pakai kerudungnya jadi rambutnya pada gininya kayak punuk unta. Apa kayak gitu sholatnya diterima ya? Pakai cadar Pak. Apa terus dengan demikian cadar ini berfungsi untuk menghapuskan dosa-dosanya? No. Walaupun dirapatnya si meripatnya orang keton sekalipun, dia tetap sama sedang kulak dosa. Anak mau katoke jumplang madani wong sarungan iki. Sarungan ya kae. Anggo katoke laki-laki tidak boleh isbal iki sunah ke. Aja contoh sarungan yang blurut-blurut kayak ini ora kemana isbal ke dosa kayak. Apa jare-jare kayak gitu terus bener banget ini? Kulak dosa, Bro. Ketika ada wong sarungan wong NU madani ana wong jenggot nanti semene. Udung-udungan nunggu jubah terus diwadani kayak teroris kayak apa terus sakit banget kayak niku kulak dosa. Maka sejatinya tidak ada orang paling benar di muka bumi ini di antara orang-orang yang merasa paling benar. Ornana jadi asal wong ki kok ngaku bener, ngaku paling bener, orang mungkin bisa diarani paling bener, orang mungkin justru wong sing selama urip kok selalu ngaku bener, tandane wong sing paling ora bener. Sampai ada sebuah riwayat menyampaikan seorang telembuk menjadi bidadari surga. Telembuk ngerti kan? Pelacur. Ada seorang pelacur menjadi bidadari surga. Kenapa? Ketika si pelacur niki mengalami sakaratul maut, pelacur niki ngucap ampun ya Allah, maaf ya Allah. Mati pelacur niki. Dan matinya orang yang meminta ampun kepada Allah atas dosanya husnul khotimah. Tapi maaf, walaupun matinya husnul khotimah, dosanya tetap dimintai pertanggungjawaban harusnya. Tapi tidak dengan pelacur niki, dosanya hangus habis. Duh, kok bisa habis Pak? Setelah si pelacur niki meninggal, ada kabar disampaikan di pengeras suara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah meninggal dunia si fulana Onten majelis langsung jawab serempak, alhamdulillah, telembuke motor. Sing ngucap kayak gana wong 200, akhirnya kepada kulakan dosane pelacur lurut pindah maring wong sing mimiki madani, ganjarane wong sing madani lurut pindah maring pelacur gue mau. Rika ora taziah ngene kae, ada wong telembuk pe ditaziahi temen lurut dosane pelacur pindah maring sing miki madani. Mas kayak ya ya tokone siki sepi banget kayak alah cemane wong wis modar akeh wong sore penyong ora sing dituku. Kowe mau ngerti kae mau toko kasih golek lembuk, kok gelem mang tuku temen ora berkah ora kae to
Nurut dosane pelacur pindah maring sing iki ngrasani ngapunten Pak orang susah sedesa se-RT bagai PKP entong ya dosane pelacur. Inilah yang menjadikan Telembung jadi bidadari surga. Kalah mereka. Tapi aja terus balik ngaji Papa nyotok dadi lonteng boyo kaya ya ora kena. Kianu cerita supaya aja cok seneng nguliti dosane batire. Nggih Bu nggih. Lah wong anu nyata kok ngono ora domong nak kepriwe? Jenenge perkara wong liya sing jenengan critakna wong ora weruh kok tetep kuli dosa. Sinau sono temenan dosane ghibah apa maning kono luput dosane fitnah. Nggih mboten? Sithik-sithik ra ketara suwe-suwe dadi cetha kaya wong tumindak dosa rino wengi saben dina dosa lantaran omongan lantaran kuping lan mata kadang-kadang ra rumangsa mergo pancen wis kulino. Gini mboten? Maulana ya Maulana ya Sami'u du'a Maulana ya Maulana ya Sami'u du'a bi rahmatika ya
esuk nampa asa mung mergo dosa sepele kang ora dirasakake nanging gedhe akibate marang awake dhewe. Maulana ya Maulana ya Sami'u du'ana Maulana ya Maulana ya Sami'u du'ana bi rahmatika ya Rabbi la taqrajana bi rahmatika ya Rabbi la taqrajana. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Menawi kula jenengan sampun sami ikhtiar untuk membersihkan hati, Allah maringi sebuah jaminan mudah-mudahan bisa kula jenengan damel pemantep-mantep di beto kondur teng dalem. Allahumma. Napa jaminan saking Allah? Kula tak maos malih jenengan menirukan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Monggo. Yubashshiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannah lahum fiha na'imun muqim khalidina fiha abada inna allaha indahu ajrun azim. Ketika kula jenengan kok kersa mengganti kebiasaan buruk menjadi kebiasaan yang baik, membersihkan hati sing paune kotor menjadi bersih, wa ulaika humul faizun, ngendikane Allah kau akan meraih sebuah kemenangan. Kemenangan niku napa? Kabar gembira berupa surga yang kamu akan minta apa saja di sana semua tersedia. Khalidina fiha abada, jenengan akan kekal abadi di sana selama-lamanya. Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah, 9 cara untuk membersihkan hati nembe kula paringi beberapa. Insyaallah benjing menawi wonten wekdal kepangi malih dalam terasaken nggih. Sadèrèngé dalam tutup para ibadi maringi pesen tengah sing boten bakul biasa teng bulan Sya'ban menuju Ramadan kathah malaikat turun ke bumi untuk membo pirsa mboten nyamar dados tukang jaluk kalih bakul. Mbok menawi nika bakul udu menungsak tapi jelmaan malaikat, monggo dagangane sami dilarisi. Dongakaken sing larisi dagangane bakul urusane paring tambah lancar dunia akhirat. Pesan nomor kali, bila Bapak Ibu punya anak usia 12 sampai 20 tahun 12 sampai 20 tahun dan usia 7 sampai 11 tahun, berarti tingkat SD kali SMP, SD, SMP, SMA. Badhe ngersakaken mondok teng pesantren, kami buka pendaftaran santri baru gelombang 2 tanggal 25 Maret. Silahkan menawi ngersakaken sami mondok teng dalem. Biayanya pinten gratis, mboten nonton syahriah, mboten nonton makan apa sedaya gratis nggih. Silahkan menawi badhe ngersakaken mondok teng pesantren. Semua gratis kecuali nggih menawi wonten seragam olahraga napa nggih ekstrakurikuler seragam tetap bayar. Cuma nek kados bulanan syahriah, dahar, sare, kitab kagem ngaji niku sedaya gratis. Nek sekolahe niku teng negeri. Jadi kami bekerja sama dengan sekolah negeri, jadi biayanya tidak begitu mahal. Wong negeri nggih, SD negeri, SMP negeri, SMA negeri. Silahkan menawi badhe sekalian sekolah, kami akan uruskan persyaratan dan surat-suratnya karena sudah bekerja sama. Ngaji ini napa? Ngaji pun nggih alat, fikih, akhlak, kalih Quran. Jadi sebelum anak-anak minggah teng hafalan,
binadhar bil ghaib, mereka harus sudah khatam Allah dulu. Mengingat sekarang banyak pondok tahfidz Quran yang penting apal tapi mboten sami paham ilmu alat. Nggih. Akan bagi-bagi para istiqomah. Kami punya tujuan ingin melahirkan dai Quran, Pak. Seniki kathah penceramah ini orang paham kali Al-Quran. Maksud penting kondang kali lucu. Maka kami niat ingsun kepengin melahirkan kader-kader Nahdlatul Ulama khususnya yang pinter ceramah mubalighah nggih sing hafal Al-Quran kalih tafsiripun. Alhamdulillah Pak, santri kami ada yang lulus di aksi Indosiar 2022. Besok bulan Ramadan tampil di Indosiar. Monggo didoakan di SMS asmanipun Alif Silvia asalipun Pati, beliau qori lan hafidhah. Nggih, silahkan mungkin sami di SMS di vote nggih ngincing teng aksi Indosiar. Asmanipun Alif Silvia asalipun saking Pati, Alif nggih, sanes Afif tapi Alif nggih. Al-Hafidhah niki hafal 30 juz dan suarane Masya Allah niki Masya Allah. Niki ngincing tanggal kali doso akan ada simaan akbar tengen kula teng Banyumas tapi mboten teng Banjarnegara. Pondokipun teng Banjarnegara. Jadi pondoknya di rumah saya di Banjarnegara, Kecamatan Pagentan, Desa Kayu Ares. Mungkin nek badhe daftar lariman pondok teng mriku saged nyuwun nomor telepon kali panitia teng admin kula nggih mungkin atau daftar mawon. Karena itu melalui tahap seleksi nggih. Jadi tidak sembarang saged mlebet. Lajeng menawi ngersakaken nginjing Bapak Ibu ngaos tengin kula simaan akbar tanggal kali doso pengaosan akbar tanggal 22 teng Banyumas teng sing Bapak Ibu menawi panitia mriku ladang mriku tanggal 22 waktunya ba'da duhur insyaallah akan ada sholawat bersama Habib Haidar Al-Basegaf kalian Ustadz Mustafid Az-Zahir Pekalongan kalian Ustadz Doni Dion Aksi Indosiar dalam rangka tasyakuran lari dalam nyuwun sepit ceritane ngoten. Nah ngincing kali simaan Quran badhe mriksani badhe menapa simaan Quran tengin kula nggih monggo dinten Ahad nggih. Ahad, Senin, Selasa. Nek pengaosanipun dinten Selasa monggo menawi wonten wekdal longgar sami ngaos mriku. Nek pondok pesantrenipun dalem teng Banjarnegara. Kalau di napa teng Banyumas niku khusus putra dan khusus salaf tok. Menawi teng Banjar niku komplit nggih salaf nggih sekolah teng Banjarnegara teng Banyumas niku mung kagem niku lari-lari sampun sami mboten sekolah terus pondoknya bocah tua-tua. Angger teng Banyumas tengin Bapak Ibu niku lari pun ageng-ageng wis tua-tua. Angger tengin niku sing tesih sami sekolah. Monggo nggih ngersakaken sami ngaos monggo sing tua-tua arep ngaji ya monggo teng Banyumas teng Ali Bogor nggih. Ngene kula teng Banyumas niku pondoknya bocah tua-tua. Angger sinten alit-alit teng Banjarnegara Kecamatan Pagentan Desa Kayu Ares. Kendaraane mriku nggih angel nggih Mbak Afif. Jenengan sepenting dugi teng terminal Banjar. Semua santri kami yang mau ngaji di sana kami jemput dengan bis pesantren. Jadi pondok gada bis yang biasa untuk jemputi santri kalau mau naik. Jadi dari Banjarnegara kota sampai teng Kayu Ares kurang lebih 30 sampai 40 menit. Jadi dijemput pakai bis pondok menawi badhe ngersakaken ngaos teng mriku. Nggih. Samakanten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi gadhi manfaat keberkahan lepatipun awal temugi akhir dari akhir pamunten nggih. Asmanipun pondok pesantren Tahfidzul Quran Baitul Khaddam Andalas Banjarnegara. Ingkang maringi doa sinten nggih? Mboten Pak Imam? Mboten kira-kira tak tiba-tiba kula nggih para kiai para alim ulama. Nantikanipun abahya kula donga ki sing mandi utus sing maca tapi sing ngamini nggih terus dalam nyuwun berkah amin para alim para ulama mugi-mugi ndadosaken doanipun kula kali panjenengan insyaallah kabul. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Astaghfirullah رب البرايا أستغفر الله خطايا ربي زدني علما نافعا وعملا آمين يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد رب العالمين حمدا شاكرا حمدا ناعما حمدا ذاكرا حمدا يغفرك فمزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي جل جلاله وسلطانه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجزاء وزيادة في العلم وبركة في الرزق
وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار وعفوا عند الحساب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. أستغفر الله العظيم من كل ذنب عظيم يغفر الذنوب رب العالمين. يا إلهي يا كريم اغفر ذنوبنا وبك المصطفى الله فرج علينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات مؤمنين والمؤمنات وبالأخص من قرية كومندل. اللهم سلم مقاصدنا وعد حاجتنا وسلم مجلس وصلاة البركة. اللهم سلم مقصدنا وعد حاجتنا وأفوض أمري إلى الله. اللهم بشر بالعباد حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم بارك لنا في رجب وشعبنا وبلغنا رمضان. اغفر لنا ذنوبنا. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يشفع لنا يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم. يشفع لنا يوم الزحام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sugeng sugeng ibadah lepat kada yang akibat punten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.